kowe nang noto kabeh teng toto ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya Deni Ismawi. Halo pemirsa wis wayahe ape Om Ater-ater mani. Pokoke iki iki sapa Om? Mbak Eni. Mbak Kem, Mbak Kem yo. Mati. Ono. Aku sem kowe baru. Yo, enak kowe wis. Mbah, pokoke smodrae. Moro mateng. Jret. Anu. Pendarate ora oleh mangan pun mergawe. Pendarate ora mergawe bisa. Oh karek gawe ambeng. Penak makku ki ngono mbak ketik biyen geger. Iya. Iya. Ku yo ngono iki. Astagfirullah. Mana ngene tani ge? Iya. Iya. Nek nek wong nom anu ya mbak yo. Nyantai yo. Kuki malah dia tahu jam si cius tan. Dari asu. Aku mak kondek bian jam loro pas rong di teplon ngono kuwi. Assalamualaikum. Bah. Bah. Ndi wingi? Mbak Kem. Nek salah. Pak salinane ya, Mbak. Salin. Eh, gawur ana ae. Yo. Lah kok cek riwa-riwi kene kok. So, cia. Bahkan cek ni salah guys cek. Ngapain tu wong tandur tu wong apa mbak? Biasa petang lah. Cek biasa. Iya. Korang lah. Kak. Enak iwak Jawa ni mbak ini kau nak temam. Kayak magic kompluk. Heeh. Apa mau benti pangan mbak ini kok nek ngarene. Iya. Gak apa-apa ya. Gak apa-apa mangan aku. Mangan apa-apa ki oleh asin. Itu. Eh tutup nek dipangan sapi. Pangan sapi. Yakin kowe anakmu kok. Ya. Di anu jatahe. Kae, Mbah. Yo, wis manut ya mangan ya. Dah, yeah. Kamu jadulang anu, Aka? Tek, mana deh? Rupanya ya, Anang Sarem. Mama, ini kamu. Itu aja. Ini siapa ya, Mak? Anak, ini lah ya, sampai. Apa ya? Mak Damis, ya, ini penerate. Aku ngene Isma, Mbak. Itu, sing keluaran aku tak ada manci ya, yuk. Siapa ya, ini tadi, Jon? Isma, sampai baru. Baru kae lho aku. Terus sapa nek kan nek akeh 6 apa pira kamu. Lah ngono lho. Boe monyo karo Mak Damis. Sapa Mamat? Mamat sapa sapa kuwi? Mamat sapa? Rini apa? Rini ya Gusti. Pira lagi. Eh guys, iki wong andingi rumahku. Heeh. Eh apa ya tak kei wis nya wis. Wis iki kok sapa nang padha mangan kok arek nakari lambe. Kuwi jujur kok aku. Pendarate iki bagane ngene iki cakar. Nek kene endi? Ngene. Padha wae. Gone Isma endi? Baru wis metu. Padha-padha lha kok padha-padha wis. Ora peletan iki. Kae ngene Mbak, cek diadahi. Iki lho kene lho, iki lho Mbak. Apa? Mak endi kowe? Isma. Mbak Isma. Sembarang, Mbak. Karek yo. Ya, sekarat. Kuwi sini padha ae. Iki mbar padha, Mbak. Padha mancine nek isine padha ae. Enggak, ya iki lho. Lah, sing padha kae. Lah, karek kono. Takon yo iwak kok. Sing buah rangka karo. Iki nek yo gak takon. Makne apa mbake cakar. Aku wae loro. Omben diketuti peri kok. Terima kasih, Makni ya, Mbak Deni. Wis, ora tak syuting yo. Barono. Ya, wis. Ngene Mbak Ismat. Halo, Mbak. Kowe nek wong garu ora? Nek wong garu kirim. Wis, ora gawe masak kok. Masak masak ya guys, ora masak. Lah berarti sok onjo teh mangan mong. Darane manis masak sih, umbar yo ora roh yo Mbah yo. Iki yo. Mandarat yo ora jagakno yo. Aman teng omah pres. Yen delok dhisik Mbah. Incengna yo Mbah. Jangan apa. Wis kae. Gak panas. Memeki nek panas. Panas Mbah. Cek buka lawangku. Astagfirullahalazim. Nek aku tak buka lawange baru. Berarti ya. Mak Damis mbok emonyo lek ngatemi. Iya. Kayak diadana sego mbek Kanjeng. Kanjeng Isma. Ki, aku ngomong pemirsa orang ngewek sapa-sapa, yo sing tak tok iki lho yo.
Soalnya apa neh? Ki sapa? Loro. Mat, ambek sapa siji-siji? Jadi nggak temu lipah. Gak sejak loro lo. Ijek. Itu harus apa? Mbak Ipa. Iya. Lipah sih. Lipa. Mbak Ipa. Ini wes kene-kene. Wes. Ini mau jangan. Lumbu. Lah aku tangga apa lawan, bu kirim? Gak. Lagi harus telu iba. Seripah. Iya. Tapi kene bagian lawan lagi tak kayak loro. Lagi seripah. Ya sopan. Wes. Segone ijek. Kayak Mbak Sripah bagian masak. Kok nek mawon mau sing silet salini ya. Iya. Engko salini ae. Wong nang ora leh mangan silet guys ya. Ya aku ben iki ngene Mbak Ipah engko. Cuma silet Mbak wae. Sikile tinggu ae aku disapu neh beres nek mbek aku. Iya. Aku pelas. Iya. Coba kan nyembae mak e ya. Subuh wis teko. Masak. Ora tak kandhani kabeh pokoke dimasak dhewe mateng. Lah ndek iku cek ibrah. Iya. Mateng ya Allah. Mak ora turu, Mbak. Nek jek ndi wong tuwek ki ngono ki, Mbak. Direnah-renahno. Apa-apa di anakno. Ku jane. Jane mbok go balik neh. Iya. Ku kek wis gotok. Iya. Aku sok apan? Ya delok engkas. Gentenan yo. Aja bareng-bareng ben enak nek. Aku mangan enak terus mendino. Iki wong sapa iki Bang Atemi? Ibu. Bang Atemi minggu kata entenan. Aku yo. Semoga ya. Iya. Halo. Masakku. Masakku rahasia. Rahasia listrik. Oh, listrik. Bayar ndi? Kono. Ma apa ya? Tutup kilo, Mbak. Sendoke. Pajak endi ne? Oh, YouTube bayaran iki berarti. Nanti pajak ya. Lah iya, bayaran YouTube iki pajaknya. Ibarat iki mbak terima 1 juta rong wis iki. Ibarat iki 1 juta rong wis. Iku nek sing ndelok kadang ora bayaran. Nek sepi. Sebenarnya apa ya? Iya, bayar tuh. Nek rayo penonton, penontonnya enak. Nek orang enak, duit endi orang enak. Iya, duit iya orang enak. Terus, nyantongin itu apa ya? Terus, kira-kira udah uang luar kan dicarani bayarannya terlalu wes ngeri yo. Lalu paman miliaran itu dan jadi ki satu bulannya satu tahunnya sementuk mau ramuan. Wah, dua mak cikraan. Wih, loh, desa merah dituku kabin. Iya, wes amin ngono loh. Iya, amin nih pokoknya. Jadi ki pantau guru. Iya. Bayari. Amin pokoknya. Mau sing ngantuk sing ngapret-ngapret ngene iki. Kandar yo. Dadi kacau yo. Nek pengen roh ki dadi survei yo. Nah. Bayaran YouTuber iki piro? Piro? Kon delok ning anune bange ae ben roh. Bayarane
lapor sih iya lanjutan kalau tinggal ini cuma es kena gue tunggu lombok lah kena gue mau peneh ngono es ngono pokoknya kok peneh kok sekiranya kok timbal jaga nolong lama nah iso kerjet bu piro piro ya mak yo wes ngono wes aku tak langsung ya langsung teropos ngono ayo dalan iki mangateni pen lewat guri ben jumbul ku. Lah iki masuk ning sawah. Siti. Le. Oh. Le. Ayo mulai dhisik masuk. Ayo paling arep ya foto pande buntu. Mbak Jah, ngono ning gone Mbak Jah. Ayo. Oh, gak wis jam 09.00 Mbak. Wayahe ngono. Lewat ngarep kene ae mumpung. Ya Allah, kaya ukur-ukur anu kaya sarekat Mbak ki lewat guritan. Apa ngukur anu? Apa? Warisan. Wes nek kecantol matane. Ki lek ngatemi tak coloki. Nuser ora enak, guys. Engko diterno nek wis bar ya. Bolak-balik lek ngatemi kok gak enek ae wonge sibuk, Mbak. Paling anu kuwi lho, tandur. Oh, iya, paling punya anuan masing-masing, kesibukan masing-masing, guys. Bukan nih. Ijek Rini barang, Mbak. Atot no, wis. Tak ngombe. Lah ning juk culuk iki enek lawange tutupan iki. Tutupan rene. Kabeh. Diternak. Gak enek kabeh. Berarti syuting. Betul. Dani Mergawe. Dani Mergawe nak nang ngomah ndarane wong yang baru. Tandur. Berarti wong e syuting. Ngatem iki tandur. Yo. Kala etang kene lho. Paling yo. Tak culi cengang-cengkong. Ora enak yo wis engko dipakerno neh. Iya, kaya ndek nane kae yo. Iya. Wis iya wis akeh kok tutup. Wis iya. Wis mesake. Wis wedi. Wis mesake ngono ya Pak Mas. Ambise. Mau kota ngarone Pak Jokowi. Apa liwat? Wis mesake. Ya. Wis ana pemirsa kontennya ditutup ae nek ora kleru nek dene wis mau dicukur sing akeh. Kok tak tutup kelo aku. Yo, tak gimana kok tetep sehat, lancaran, berkah barokah. Dilang amak. Wis sama Mbak Isma Mbak Deni pamit kecil-kecil tak alo ketara dadi yo ngopi sampai nglanani mumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.